celana. Heeh. Kuwi tukang coreke mayar. Lah piye? Ora sah nyoreki gawe mata. Lah kok ngono? Matane kaya Lah, kowe. tenanan. Oh jamuan. Narada nikani wektu. Jame ra dicopot. Ya, suka-suka. Suka-suka. Pokoke bengi iki ketoprak, bengi iki dirombong Pak Sular kabeh. Diborong sak brayate Pak Sular kabeh. Iya. Ketoprak iki. Heeh. Sak putu, sak anak, sak mantu kabeh nyambut gawe. Iya. Iya. Lah, Iki kok ramu. iki jarakan pancen ketoprak iki aku sing dipasrahi supaya urip tumrape ketoprak ing Dungurjo. Ha iya. Nah, larasipun pelok. Larasipun pelok. Heeh.